iki lho, iki lho tanggung jawab e. Nah, kene. Aku iki mangan demung ta aku yo nek kon demung iso kene. Mas yo kene. Alah-alah. Ah, kene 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 kene. Aja aja sok jual mahal yo. Iki dadi duit kandhani kene. Ya. Tekan telat bawa. Monggo. Halo, kenalan dulu dong. Bawane sak sae mong nggih. Lho, bawa sak sae ngene terus aku tiba aku yo sak sae. Lho iya. Kula mboten saged dawa. Oh. Ah, monggo. Mboten usah. Kula mboten saged dawa. Sarengan punggawa. Monggo Masku. Mingkar mingkuring koro suarane catur sinawong resmi ning kita bayan yang laras sampai gulune di oh ngene ne tumraping wong tanah Jawa iki lho iki kok enek wong nyoteng kok bingung iki sapa sopas sapa sopas sapa tekan ana dhewe agama ageming aji iya terima kasih suara kok kaya ngono kan ya to ora pengen ora andani ya. Aku nek golek yoga sing ngene iki ya Mas, nek di sumbang burung kancane. Iya. Ya nyumbang suaramu ngono bener kok. Ngemenaki ya tenan ya. Ayo. Pripun? Lah nggih, menawa ora kok menane MC lho, Mbah. Yo gotong royong iki yo ngene iki yo. Aku kandhani kok. Oh, wani gak ne wayang. Iya toh. Makasih ya, Mas. Asmane sapa toh? Mas, asmane sinten, Mas? Oluk, lho. Eh? Catur. Catur. Sitoke oluk, sitoke catur. Ya wis pokoke santene jenengan mboten tek anu. Mboten tek elek lho, masuk ngono lho kebiacok. Wis bagus suarane apik. Ayo. Ayo nyangka udi ngono ja. Sing gedhe pa. Yeah.
Mbah Suro. Mbah Suro sugeng rawuhipun. Sekecaken Mbah. Mimi es, Mimi es, alon-alon. Oke, katur pasukan napa niki? Pasukan pring biru. Pring biru. Lha gambare pring pring ireng. I biru ya dasare. Biru iki dasare. Heeh. Ang yo sing ketok bendang ketok nek pring ireng iki akeh tunggale yo. Ogak. Angel pring ireng yo. Andan kon ku akeh tak dudohi. Ya. Oke, angke mbok pilih kersa nderek dono swanten to ngresake lelagon. Pun sampai kalah karo sing dembung pokoke, monggo. Ya. Mendah boyong. Yuk, yuk. Ya. Oke, baik, terima kasih sembah nuhun.